Terus kon mana apa? Ya mana apa? Rawe-rawe rantas ora usah dirawe-rawe harus dirantas. Balik mana? Aja ngewirek nang kene. Nyon nang kene alu-alu ora nyilih santri pirang-pirang. Kon mesti kalah menang dudu ukuran sing penting berat wani paham. Yen wedi ora wani-wani yen wani ora bakal wedi-wedi. Model apa remu? Nah, apa sih darane? Kon ora dideng. Lah apa dapene golek bakal ribut. Prajuritku luwih akeh ora panadol kiloan. Kowe iki rambutnya kaya iki gondrong prangasane dari nyong wedi apa? Kowe nang toko pirang-pirang turane bocah cilik kok kowe. Tapi kan lihat rambut saya gundul lonteng paham kon. Kurang ajar. Ya ditambahi wis kena kurang meneng bae kurang tambah yo. Wani karo aku wani nemen sing mau di bocah ka berat bae rek. Wah bocah edan boran kon masih kaya kesuwen kon. Angger kon ora gelem miwiti, nyong tetep miwiti. Muat apa kon. Bocah yo lha raimu mari. Aduh, belos. Sabar oteng. Lah. Ora urusan. Melek lho. Aduh. Yang iki siapa sing ditendang? Berat. Dang. Apa? Yang iki siapa sing ditendang? Mendingin nyong si panas. Panas. Masih sembromong kayak gitu darane apa sih? Tendangi kabeh jebulane enteng kok ya. Sikile tendang buat rusak. Is. Semua sing ngene siapa sih? Ya wis. Yo. Bocah. Innalillahi wa hurung koyok. Ana para wong modar bae kon. Ya Allah, melek tuh loteng. Jaman kita dumpak ndine dodone. Ora apa-apa. Tak dale piring ngene kan. Kemana ngomong ana? Yo, Kang. Rok jiwa bekalan pramana mati, Kang. Kantar bau. Ki war kira-kira awake dhewe kalah. Mati, ora mungkin. Arep luput karo senteng mati sih kok dalake pen bandok apa-apa peran. Kaita pecah ora apa-apa. Mangkal, Kang. Ayo gue iya mau dilindungi dalange. Iya dilindungi Sang Maha Dalang Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bagus yo mangkal. Unyuk. Ana mestaka kang goplowot. Malas kiwul den mau ya. Hajar si seru. Ya Allah, dia kulit gedang. Buangi siji kan itu banyaknya nemen. Wati bala royok kepung wakul paya mangap lor wetan duk-duk siapa cipto padasen siapa kon lupit siapa kon nyong ngarane siapa ya ngarane dia orang ngerti kon orang duweni surat jagong siapa KTP
kartu penduduk, kartu surat duduk jagung ya. KTP ke bahasa Jawane surat jagung ya. Pimen gak pimen? Pimen. Biasa strohat. Oh, kenapa kelengar ya? Shit. Ho ho. Kayaknya ngar miring, kayak bisa tiba. Jeruk. Ije ya. Bro. Aduh. Terlat toh, Bro. Tibane mau aduhe nembe. Ya. Karo nglenger be kena kaya kuwi. Sebelum net. Orang sedeleng kena. Ora susah gua apa sih? Shit. Wah, ngerti maring jurus kayak gini. Orang mungkin kena. Ya. Kalau kandep bisa ya. Kalau kandep Nyong. iya. Wah, karuan. Set mek sonok sikut ya. Waduh. Nah. Nah, kuda-kuda lemah. Ya, sikil lemas rimbung. Aduh. Gua orang muni sakti. Nyet sono. Tok max. Sikut maning. Barangnya laka. Men. Apa kok kerokan? Ngapa? Biasa wiridan. Shit. Untungnya ngene kong ae kong Cina nang undang. Duar ono sedang. Bilangnya Iya. Iya. Orang seru. Orang niat yang gawe ngono. Anak yang laga komisi ini. Ya. Oh. Shit, banting. Larak salto men. bisa salto ya. Pedang wedang. Golek apik-apik namanya. Antik. Iya. Kono ora payune larang prim, dipersudi. Modal akeh. Modal akeh. Oh, jaman nyong biyen lurung payu be. Oleh duit tak tuku gamelan dingin. Nanti maneh nyong ngomong, "Entus, dalem
pacare kon meni sering apel ngomong motor apik-apik. Kon duwe duit titip nama nggo tuku motor ya kena. Nyong ngomong, "Mboten, Mak. Kula pengen gadah saron. Kula pengen gadah gender." Lah kae siji sinan rumah dinas, Ci. Itu sejarah gamelannya Abah, Ci. Cik. Turu. Kon turu. Mati kon. Mati kepriye men kon? Cuma di kudune mati niki dalange kon pada golek mati ngancam bret. Sombol kon. Sombong, sombol. Woi. Dilala ya. Yang pedang lumping ya ora mempan. Sewok. Bukan yang tipe. Iya. Leset. Hop. Yes. Woo. Yeah. Aduh. Nah. Sing pas. Dipasna. Dipasna. Dimen sih. Timing. Nah, tetep. Ya jangan ngantuk bae sih kon. Motor kon. Kecapite dienggo siji. Kon malah kasane nyong kepithik apa capek. Wis kali. Pantak remet, tangane nyong ora sedeng. Aduh. Bangsat. Mama. Hah? Mama. Sandang. Non. Ini ngendi bangsat? Gimana? Apa itu? Bawang itu. Ini sih kan lagi pasang kopiokan. Masa menang kon. Napa sih Kang? Mana sih ke Wime kon maju kae mana? Rewangi. Oh, beres. Betul tak cewek nih. Bocah ngising ya. Ih. Kita ini kondeng. Iya. Kopiokan karo ngisi. Bisa nitai, bisa doreng kayak gini ya. Nang mangane catok rawok. Lah mangane sontong tok tata ini ireng. Nyong bewengi mangan gorengan entung. Kapan? Wingi. Barang esok-esok nyong ngisinge kupu, Kang. Mana kupune gawa tayo kata siapa. Ngasuh gimana? Terus kupu ya. Ikropolo Kang Mingal. Lang campur sama medali. Gimana? Hapur kisisan kon.
Ilmune pimen iki sih ya. Aduh, saya sudah dendam lama sekali dengan dirimu loh. Kamu kalau mati nanti tak cajak-cajak loh, melupakan bebek loh. Buat rica-rica. Saya buat rica-rica. Rica-rica babi. Syek. Kok sulit sekali sih ya lunyunya. Nah gimana sih kok ndak begini sih? Aduh, aduh, begitu ya dari depan dong, dari depan dong, dari depan dong. Bilang dulu dong. Bilang dulu. Bilang dulu dong. Iya, arahnya menyesuaikan ya. Iya. Aduh, bilang dulu dong. Apa perlu saya lepas celananya? Suka. Aduh, Raibu. Kok jadinya begini ya? Iya deh. Rempong. Men. Pakai tangan dong. Iya. Ya lu diludak tangan ya. Mestinya beduk. Orang ngoduk ya. Nganyang. Tangan beduk. Kok mencicil aja sih? Kalau pasrah. Ada tulang, tolong. Ada asik. Apa kena tan? Nyong penasaran ki buta kaya Harus apa kena mik? ngana apa wadon ya. Sungguh mati aku jadi penasaran. Aku perjuangkan yang paling di antara pria yang manis, aku pun tak merasa heran kalau dia jadi rebutan. nanti aku jadi penasaran jerone donge lanang apa wadon kudune dijembet kudune Pandi apa kena kowe? Dang. Pandi apa kena? Masa Allah Pimen. lanang tur durung sunat Eh, encek. Kata orang katanya kalau mati dalam keadaan tidak Islam
mancing neraka jahanam. Kita wajib menolong di saat-saat terakhir ya. Iya. Harus kita mengislamkan seseorang itu caranya memang harus sesuai dengan agama. Untuk di uang ikutnya apanya. Jadi apa? Angel bapak itu ya. Oh iya dia. Ambil posisi dulu. Anda kirim babat tok. Nah, terus bur. Nah, wes pas. Uwil. Pok. Uwil. Pok. Uwil. Terus. Bro mati bro. Ngandap apa orang? Orang kok ngetok tuding piber sih. Dasar sih. Loh, Jane wong. cacak di situ. Uwil. Cacak niki ya. Iya. Langsung lontos. Godres. Lah, Bro. Sarone neng nong. Cendol. Elizabeth. Siapa kuwi? Bismillah. Oh, salam. Kalau salam saya dengan saya ketemu ketemu sirat. Melakukan semuanya kan ramase. ya apa dan Sebenarnya ramase. apa lagi ya? Iya. Sempurna wis kono erane. Mana merat? Gawane cilok. Gajah. Mone karo kaya gede kae ora sik anu ya karo ndak senyong. Sing metune ngendi, Kang? Jadi dalange ngono kae iki sing kene ngono lak kon kabeh heran sih. Tak kon dalange ngono temu bareng laku kena. Heram nemen sekali kan. Dalang karyo. Oh, waduh, rapian yang ilmu gengpo. Waduh. Apa kena, Kang? Muncrat. Isinya apa tuh? Isinya apa? Bu. Kamar-kamarnya. Lo? Kira-kira.
Limbet berarti iki ya usah ngomong sih. Lara konyong. Buta kaya hebat temen ya. Sakti kok. Yang tamu ora wedi. Pimen sih? Pimen. Sakti tetep kalah karo gaweane Gusti Allah. Wah, aku ilmune ya. Ngerti ilmune. Oh, iya. Gimana apa kowe? Seneng banget. Ning wil-wil maneh. Kalau udah salah kayak lingsang ngomongnya ngomongnya cetak bocah apa nih APK sing ora apik iki Cok Apa sih? kelakuane Mobil anyar. Mobil anyar. mobil siapa? Lingsang. Wis tuku mobil Masya Allah mereknya apa mereknya? Telung wulan ngedur ora balik, Pak. Oh iya. Wah, beri kodor, Kalah karo uyu ya. Kalah karo uyu. Karena karo uyu ke bukunya teles kok ya. Lalen gitu singkiran dingin ya. Iya. Sugeng karo uyu. Sugeng ora nyingkirna sugeng. Wah. Uyuhe kepangake temen. Sudah anak pirang-pirang sih. Kemana-mana.
gedeng kemuning tandingana yai gedeng kemuning sing atos-atos kula tamani panah rantai keglibet sampunipun mangke slenteng utawi lupit lumpuh sampean dawaken kalian para wadyabala keburaken segara nggih sedaya ngestakaken dawuh tiban panahku sliramu gedeng kemuning ngetokaken pusaka panah rantai yang ora mampu ngatasi kaya panahe digawe saka slongsonganing inten terus priman yang ora lila yen gamelan diboyong karo bangsaning Brahmacara iki kudune pimen lawange ditutup kuncine gawe lungak likon blayu silem ning jero ning kali pirang jam telung dina telung bengi putung aku nyuk sing penting kono ngarepane Gusti Allah ora nentok nakon mati ya kon ora mati. Ya kok sampean priben Kang? Kami cek nangis apa nembang itu. Mana wis pada apa? Ora pan mati ora. Temenan. Cilaka kena mati kayaknya ora. Urung totol titi wancine. Nah ya Kang salaman dong. Nah ya. Ya Allah baru kali ini saya melihat kamu adalah seorang pahlawan Kang. Maka dari itu maka kunyuk di alam ngentut. Tak gawa kunci tak palang ya Kang. Jawis hati-hati silem kungkum ning kali Samure ya. Kali Samure moga-moga kon waras Samure urip. Ya lho pangestu ya Kang. Ya wis ngati. Kepriyen sebenarnya. Rep-rep sedaket luna lupi mapak lakuning senjata rantai dokol sayon kontel kaprapal kumesar suarane ambruk aning madyaning lemah ini nganggo rantai kepurakan samudra lupe kepurnala
ora salah. Jara dikepurnama ring laut ya tak silemi. Aduh Gusti ati ampun teng taingan ngasih Astagfirullahaladzim Alhamdulillah wala khairul qayyum wa atubu ilaih. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Akeh temen menungsa ingkang pada sasar budine kadiran duweni kekuatan sehingga wong sing lemah kaya sliramu dadi korban. Bapas tema Gusti yang widi, Bapas dan Gusti yang widi, manusia dharma rancang. Denyut jantungmu ora teratur, ora kuat, ora tahan tinabrak dening panai gedeng munding. Nyelindung abdi ka Gusti tina panggoda setan, godana setan. Tumungkul abdi ka ibu nada bidua kawasa gedaya tawaka masih ngeling barang peting barang pengeting wala kajong-ajonan teuing salira kedah di api salira kedah di api. Jalamanu Saipudina Dara Jalin Tina Jangaji Dara Jalin Tina Jangaji Dara Ngarung Sakamana cocobi dekian wae mun kaya kieu mandiri
lamun kaya kieu mah diri taya gesana pamuntangan geuningan taya gesan pamuntangan batin cerik jero hati dunungan batin sasabatnya diri batin cerik batin sasabat diri Ayun. Kapingon temangit sangkan ulang edan ngengiman romambat ing badan sawiji longengeman romambat badan siji sucekna atma nira mumpung urip kalindungan lama kataweng sambat sambate memelas asih Sambat melas kita memang campuran antawisna Sunda Jawa itu namanya nyari dalang Jawa teh no iringannya Sunda pandus wungkul itu mah daya lainnya masuk kalau bahasa Inggrisnya mah extraordinary man. Lupit tangyo lupit tangi urip ya hayu ya hayumu ya hayu ya qayyumu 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 urip berarti sana gerakan urip begis bangun turun
nggon sinten sintrene widadari nemu kembang Yuna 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 yunan Namo kembang Yuna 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 yunan Widadari Tama Yuna cing cangkeling Cingkem Cindaten Blos Kolong Bapak Sartar Bulenong Ake wong pada kelingan pelayan Ake wong pada kelingan pelayan ora kelalen mene maning marung pocong go Ampiran Pura-pura aduh wedang kopine urung metu maning aduh gedange susune gede maksudnya gedang susu kasih nonton kalau pada balik ya kena mana ini kawan apa maning sih banget ini perang ya ora perang sedekah bumi asa etomu ete ya Allah sih kayak Jepang harta iso baris berbaris asa etomu ete mi ora karakani napiokoni pon awarira niku lino mbok pelotot sopo sira sopo ingsun wong edan selamat siapa ya ya Allah disuwer tau ketemu deh Kang Ujer lah sini yang resmilan Kang biasanya keluru gabah ngawur ngono ki kenal apa? Siapa ya? siapa sih konsi? Siapa sih konsi? Siapa? Aku saya jaga kalah kon lupit to ya iya kan ngerti bendina kumpul yang kotak mangsa pangling ih kayaknya ini jero banyu iya nyong golek diurur lah enggak gini kan kayak bisane iwak kadang kala saiki dicekel kangelan ki soalnya sorare larang apa? solate apa? solare larang iya oh iya soalnya bahan bakune karo pendapatane ora imbang nyong tahu mancing olian kok Mancing apa? Mancing nang laut Oh, laut. pancingnya kene nggo ning krawite tak tulisi Nang ruwite. Hal siapa? tak tulisi berhadiah TV 14 in iwake pada marani kabeh iya Ngerti waktu. oh yo ngerti lupa Rio Yo, yang mana ring Semarang ring Solo kantor kok. kantor izin seminar aku titip Suci ya Ya, alam baik. Suci nanti langsung diantar ke rumah dinas Oh, beres, Mbak. Nanti saya antar. jangan disanggar nanti direncak sama genderuwo Rende barang. apa kon Gus Rende sekalian. Rindi sekalian ya Iya. oh iya Rindi gak usah pulang ya Nggak usah. oh iya Ke rumah saya saja.
Ke si Dono pipun iki? Jalan-jalan sama saya. Jalan-jalan sama Dono aja. Dono. Wong mangan dhewek duit uang makan ora tau di cakena. Terima melek karena warung wis turu. Rokok katur tau ngetokno dhewek. Walah ndono cekak-cek. Rokok diisi ulang. Rokok diisi ulang. Maksud lo? Ya, jaluke wong tiap wong. Sing ketuk. Selamat tajuk beli selamat. Harso ke lanjut ke. Harso limulan apa ya? Aku krungu jare Harso mati. Urip sok. Oh sing mati kae siapa? Sing mien dadi dalang lomba karo nyong siapa? Dauri sing mati Dauri. Dauri siapa? Ngerti mana? Sing mati Dirmo. Nelok rampungan oke. Kon kudu nuduhaken makna gamelan sekaten tanpa kudu diboyong. Papat sing arane wong sombong kudu disombongi. Siapa sih gedeng kemuning karo gedeng bareng? Tundukaken tapi perangi mereka dengan kasih sayang. Kene tak sandangi cara satria karepen sliramu imbang bobot kelawan si gedeng kemuning lan penggede-penggede saka Cirebon. Pangeran Nur Cahya. Nyonane Pangeran Nur Cahya. Ah, kan wujude wis terus ngomongin diledek kaya kowe. Dialusin dong. Carane primen? Gimana? Lakune kaya suci, epat-epot. Mangap. Kan ngapa kena nurut. Kendel temen iki. Maaf. Kakak dilek. Baci nemene legender. Jajal dicoba suarane. Gurune dilawan Nur Cahya nun wonten dia wonten malah wis meneh menawa wonten wis meneh jangan aja kalau terus mereka malah langsung aduh setelan volume meneh cepet kakean jajal ngomong kata guru jadi guru mudu kalau baca jadi guru mulu dia lagi bola dua lo bawa ke gede topol bola ini yang lebih jalan saya mana kali guru jadi kita pada alam kita pada ada wes
Senjata rantai tampani balik namanya maring gedeng kemuning dijaga direksa gamelan sekaten sing bisa mboyong orang analia mung kejabat gurumu Kanjeng Sunan Kalijaga nyuwun sami Bapak Guru mriyen Sumedang sari wonten Kuningan ning bolak-balik kula gawadipun kendang kalian beto tangan-tanganan dipeseni sikil oleh tangan aku primen dong diwacat tuh lho HP-ne oleh-oleh akun BBM-an terus karo bocah Solo mboten endah ki Rita mboten Rita ki endah sing penting lemu Bu Sugeng Sugeng apa si Agus kayong pangenan ya ya itulah orang pinter sing hati-hati dilawan tapi jangan kesengitan beda wong lawan orang nganggo kesengitan gue pada baik karo perangilah mereka dengan kasih sayang mbok menawa soal menungsa bisa nemu ngelingaken wandene sing arane hidayah atau pituduh kesane Gusti Sing Maha Agung nyuwun pamit Kyai sing hati-hati nyuwun pamit tai nyuwun pamit ya tai Assalamualaikum Kyai Waalaikumsalam Kyai jadi jawab dewek bocah keprimen sih kemaruk Kyai istilah manyaran Kyai yes laka dewa ninggal manungsa nane manungsa ninggal marang tetulung farudhu ilallah wa rasuluh selamat berkah amin Kyai kulu bareng sumamburat nikan cahyamika kumlaring sang nur cahya amit manur amit mengkowo kasadayang ngoyanggi dari sekalepatan apun tanaman okasuhu berendong di Majalaya di Calamanga di Kapasarke rombongan abis sadaya beli kira dan yoga make mau sakit tu anu boktos isi nama sepinta ayo lumuk dina batu ayak koyang di muara gadak mot kana waktu redonya mah orang mubara Baturai patapang doi Baturai patapang doi Isuka pasar Karawang Karata pitik muli Isuka orang antara orang api-api Panjang mana mandi mana mati anu belak mandi
sanada kantungar asaya Iya tabu sabaraha manantun nutun otli rek wawu iraha mananang kuang kote mirip pagelaran wayang nyawayang adu perlambang mirip pagelaran wayang nyawayang adu perlambang mapai pamanian sepolau manak mirip pagelaran wayang nyawayang adu perlambang mapai pamanian sepolau manak aboti kandung kemanang sepolau manak bulan aboti kandung kemanang bangiri gembolan kawin nyoponan wiramatari wirahmata Sapa sing bakal boyong paksa gamelan sekate Pangeran Nurtaki akan bakal ngalang-alangi ayo prajurit sing nganggone sifat iri drengki serai orang ngerti marang hakikat wis rakatan pun mung tingkating sarengan mendingan Gus bener nak listi Teta sulaksana teta dari pedang gayar katon sapa satria Pangeran Nurjimat saka gede andang mega kemulangin wani mapak marang lakuning prajurit saka palimanan ya gamelan sekaten misterius kudus target tagawang nang apa saudara malang dadah undur dan diset sempalan bau kiwaku kawan tengen nembe siliram bisa gawa gamelan sekaten parat para aja mana kubul tumunggu di kesenian pamilokan ngalanyepang lain watun kaawon jagung budi tapi watun kasayang beri gamelan kawin nyumpanan wirahmatari sanitna sanitna eleng para mata apunten abdi diresa
Rama pasang bendera Ola panandoko saketo Non salama masuyaga bihampura Ese nama sakalenanta Mong saketo anu bokto Kamasi si parati Itu tuna Mga bisa Kamasi si parati Itu tuna Mga bisa Lumayan sabrang salayan Lebat kama dede Sampai sampai Nyagakan hatu lumayan Lebat kama Saya maharanta Sauna teturana jalan tu Sesikat Saya benjat daya waktu Jadikan mah baraya baik sepatu putut di sini karena diri kaget kadurawekasan parang penggawa Gedeng Pandar muncule Pangeran Surya Sahai Pangeran Nur Cahya arane kon sapa Gedeng Bandar gane ngerti idi kaya para normal Malang dadak aja wani-wani gawe gamelan sekalian lupit sing alang-alang kepurna maring laut tumbuh satu hilang seribu gunung wali gunung wali gunung wali gunung wali nung ning ning nung nung ning ning nung nung ning nung nung ning nung nung wali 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 nung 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 ning ning nung nung ning ning nung tak tak dung dang coba kandung namanya dulang wani kalau aku sing takut dene amamu lakon sampak mati dari tangan gue mikir-mikir ini
kupati jadu mundur pangtrang mulang mati dengan model apa ning nono ning nono selendang mari ngendi ki selendang otak paranane ning pinggire kali Pak Dundel. Selendang cepulanan wong pan boyong gamelan sekatos mati tering tanganku kayo maju mrene kon bisa nendasen nanging sor sih kon kuali ke bocah sing sungsang ke kon sungsang apa? 69 banyak orang ngerti kowe yang isi bodoh kowe suci dian paham ya suci paham minta lagu Ayun Ambing wong kon patak jagelut kak
bisane pamer lagu so gelut-gelut lagu-lagu apa itu aja apa Ayo nambing ulang. Kolostomo naike boi kok boi Sri Uni mesti kok saya minta ayun nambing yo Halo ya nambing apa? nah, ini ya pelok ya Madenda Pak Mataram Gus Di ayun-ayun masyarakat kebunan muka-muka lubar hajatan sedekah bumi diparingan angat kebertek dodok kemroyok rezekine sembulur amin di karyongku karyambang bapak lurah diambang bangku tambang kalurah hari diambang bangku tambang hari kentir kon ora apa-apa ngentas muga-muga wali lah lupit kok kaya mbok kaya plong-plong tur tak kali anggere kumpul yang mesti tukaran dis menan menene yang ngarep-arep lupit sungkane arek turu aja wadi-wadi guga yang kisah pernah ngarep lupit turu li yang guga mesti kelangan duit ayo gue Bentang. Kon mene-mene penapa? Kon mene-mene penapa? Kon mene-mene pan. Apa Kon tetap goneng kali maksudnya apa kon? Mene tak jaluk kunci gamelan sekaten kere ora remo. Apa sih? Bisane ora oleh. Sing kudu njukut ya sing duwe yo. Kon menapa sih ini? Wani karo aku. Wani ya. Si ora wani ora apa kon pan gara apa sih? Kon biasanya jejeg dingin mo. Sikile wis kesel. Daun pulus. Tungkatu. Nek pak belang. Cuma panglam apa
apik temen si pating terdipe. Itu apa sih? Apa? Kenapa aneh? Bisa mutenake nemen kaya kowe. Oh, nganggo si Kris. Keris. Nyong bisa kok ngarani apa sih? Ya, Sing bisa kontrol, Nyong bisa kok. Pada bayarane Sakti Mandraguna, kono krisis siji kok, Kak. Sacak. Ngene, Oleh wis. Saya pakai cotot sih kok sewene. Orang nurut terus wis duwe temen. Dandan kok. Dandan cara apa sih nemen atune lah ya. Ane Kris. Ya ke temen. Kita kabongan arane. Maruk. Ki sing arane Sakti Mandralaya ya iki. Ya bakul apa to? Enarti. Dodol. Enarti kowe karo Kris asa kepokan. Apa? Wis tidur iki temurun maring anak putu. Sing jegok sapa Yen pancen kowe arep wani karo ingsun wong edan padha kowe wong kenthil aku wis nggawa supaka kuwi kiluk 8 lu kok ganjil yo ben kupeli sijine jenenge Kris Pak Ora senggol motut sijine Cempono buncret ayo mulane ora tau mangkat pisan kala dititipi gamelan karo wayang berkhianat Bu karepe keprimen bocah isinom wis ae ora disiplin ya lek ngerti dititeni karo ora bakal berkah Sigara macan mati dari tanganku maco saja kakek cangkem wah kawung nenong wah kawung Ngaruntuy emang ngaruntuy nanti lu seseorang orang antara hiji baka waruruntuyan ngaruntuina ayatil orang sedang sauyunan ngabelan lamajai baka waruruntuyan ngaruntuina ayatil orang gedang sauyunan mun ngabela lamajai buat kau nuruntuyan saruntuina ayatil urang gedang sauyunan mun ngabela lamajai buat kau nuruntuyan ngaruntuina ayatil urang gedang sauyunan mun ngabela buat kau ngararanggayan maranggeunang ayatil kemakan tuh bang Etret. eh Etret. ih Pas. ih lah tak guler sih tangi orang tangi tak jejeki sisan kon
ning kon batang. Kon ana wong pengen dadi wong bagus sedelat bae. Wong ki aja nganggo sandangane wong liya ngono ora pada. Ukurlah baju badan sendiri, tahu? Iya. Ukurlah baju badannya Rindi. Jangan badannya Suci, kalau badannya Suci. Prok. Nah gitu. Kalau Rindi itu masih polos. Umurnya tua mana sih? Tua Rindi ya. Suci berapa, Ci? 21. Rindi berapa? 22. Aku 23. 23, 24. Primen ge. Ya kan tadi tekanan Kanjeng Sunan Kalijaga. Ya. Assalamualaikum Lupit Slendang. Waalaikumsalam Gusti Sunan. Aku sing teka. Ke kanca-kanca kon njaluk diudaraken tuntasaken makna gamelan sekaten isi mau kurang. Nggih, mangga. Kumandang ing awang-awang gamelan kang lokangan Sadaya waktasna parantas dugi bilik kirang nyanga maklum molang kasang adik ngak tanjakan kadang godana 2 hari jauh sono anggang komo jagat gawoleh
seberang salayan labat ka jabe makan nyangkapkan hatura lumayan laman gahade makan Nanging wirayana mungging rana yana nanging wira mungging rana mungging rana prantu mami saking balati kang ewu praptane Sunan Kalijaga dalangnya banyak yang serba pinter ya. Suluk Sunda ya bagus, Suluk Jawa Timur ya bagus. Saya yang belum pernah itu punya istri orang Sunda ya. Apa kira-kira harus dicoba bagaimana ya? Kabar main? Apa? Apa kon bet? Apa? Kon Sunda. Wong Sunda kon jare pengen bojo wong Sunda ya nyong. Ari Sundane kon ke susu sih wis kaya Anda. Bloro. Ya Naranda Suki. Nang Giri Harja. Ora mampu, Pak. Men. Kene wis pada oleh udut kabeh urung sih. Wis. Pajak-pajak wis. Wis. Jiro. Jangan udut lah. Ah. Kon udut kon Gus, ora udut kon penyakit emahe kumbah. Nun sewu lho, nun sewu lho. Mseul. Ya macam-macam kok. Peringatan pemerintah. Peringatan pemerintah apa? Merokok membunuhmu. Apa? Merokok membunuhmu. Siapa yang membunuh saya? Lah kok mikir rokok? Gua laporin polisi ya. Barangan membunuh seseorang. Maksudnya apa? Apa salah apa? Iya merokok membunuhmu, laporin polisi kok. Jadi cepet rokok ke sing membunuh. Lupit nun kon selenteng Anggraya wene kaya lubar wayangan terus mangan ayo sedepe poreng menyate bareng nyate bagus nggon mun nerangaken gamelan sekaten mau kurang ke para penggawa-penggawa panjaluk pangapura marang sliramu sing dadekaken kon satria sapa ya sampean mangli ngerti apa udah dadekna cewek ngomong sing arane jaga kalah ya kalah jaga ya sampean ndarani iya Kang bisa nek ngerti lah nyomo ning kene ning isor kono ngerti ora kena sono sistem seru temen ana nembang ayun ambing ana apa tembangan ayun ambing itu adalah tembangan untuk meninabubukan anak kecil betul Gus namanya ayun ambing terus lagu-lagu antik lagu-lagu salontongan lagu-lagu mah Banjar Sinom dulu ketika Pak Endus itu
apa masih pelajaran itu jejer talunya pakai Banjar Sinom, terus tatalunya pakai itu Bogoran, terus Gawil, bisa semua. Oh iya, belajarnya sama-sama. Belajarnya sama Bapak Asep Sunandar. Bapak Asep Sunandar sebelum meninggal dunia titip semuanya, titip anak-anak dan istrinya. Tapi sudah terlalu tua lah, cari yang muda-muda aja lah. Ini mau gamelan sekaten aja kan di Gambang sifat 20. Nun pangapunten nih, hush, nun pangapunten. Gelut maning yang esok kok. Ya wis kalau ganti tapak ganti gelut. Wilahane niku wonten 7, dina 7. Jiro lumonem berarti 5. Dina 7 rangkep 5. Sing arane kenong berarti niku sapa wonge sing gelem uripe apik ning dunya bakal apik ning akhirat sesuai dongane dengan Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wek sing arane kempul karo kethuk wong kumpul kudu matuk ndara. Ana wong kumpul ora matuk, wonten kumpule wong remi ke, kumpule wong domino. Mulane nang kiai karo kiai itu ora rukun. Kowe mengko besok nang Padang Masar, ora kumpul karo kiai, kumpule karo tukang main. Katone kumpul tapi atine kepengin ndadalaken sake kancane. Kuwi aku wae. Oh iya. Angger wis gelem matuk, gelem kumpul dadi jamaah menjadi jamiah. Jamaah menjadi jamiah. Sun sura regong selem gong mari dikati orang mani gong mula mati gong ana apa Petro maksudnya gong diarto nguyu apa ya ramene ya wis rampung gamelan sekaten Sigraden Boyongi ana ing kota Cirebon aran Panjang Jimat gong sekati setahun moni sepisan. Pita ditambah kita dibantu habis sudah pamita yang kakak aku di rambangan yang lain yang kakak milutin
gamelan sekaten kowe sakana pusara sakata yaskutu saktan terus wa maskatan bahwa sakit wadaka maskut artine meneng latas kutu nalikane Kanjeng Sunan Kalijaga gelar wayang gamelan pas peresmian Masjid Agung Demak pura apa kae lawange Masjid Agung Demak nanggone pura Hindu ya dudu bangunan Timur Tengah sing pada nonton gamelan sekaten meneng aja meneng asira ngucap Pak ngucap nopo syahadat kalimo kali syahadai tanah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat niku tiket nggo mbayar wayang nalikane Kanjeng Sunan Kalijaga gelar gamelan sekaten lan wayang sacahe 114 dadi dalang yang napa sorope dala ya dulu dalang. Alhamdulillah. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Al-Fatihah. Iya karena butuh ya karena setelah ini surat al-mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nyun pangapunten ingkang kathah sedaya kelepatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.